Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Ya karena betul aja karena sanit nasional terus yang kecil nasional tanah ini dan tanah ini boleh mau berkala melalui Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya kira Pak Ardoat, ya Pardho atmong kon nyungsoni hu sapa umi. Sapa ing Nabi Musa salah ta asuren ing telung wulan. Layab ki ora taun nangis sopo Nabi Musa. Wakhofat lan kuwatir sapa umi. Umi ibuke Nabi Musa. Umi Musa lora ya. Ala hi ing atase rusane in Nabi Musa fawatuat mungko nyeleakeun sapa umi ing Nabi Musa fitabutin ing dalem peti matliyen kang den dempul bilqori klawan tir minadakhili saking jeru mimamum hadin kang dilemei Lahu krona nabi Musa fi dalamlembih en dalamlem uh, tabuten Walakket lan ngonci sapa umihu ing Nabi Musa waalkot lan buwang sapa umihu ing Musa Bibari naili en dalamlem segara nel Lailan dalamlem tengah bennge. water engku konangan wong ya ya. <Syukur> fatak oto mongkon nemu ing nabi Musa ditabuti kelawan pedhe so biha ta lailien dalam wektu subuh e wengi sapa so, alu fir'un sapa so, alu fir'aun pirar-pirar wong kang nulungi fir'aun Nah, tambah ketemu ya oh pergi terus dibuat cekak ketemu ada apa ya boleh panggil bahwa do umong kondele sopo alu yang mirron bayna yadai endalem oh bahwa do umong kondele sopo alu mirron hu eng nabi musa bayna yadai endalem ngarepe mirron wafatlan lkak sappo Firon Wahro jalan ngeok na sappo Firon Musa ing Nabi Musa Min sangking tabutiwah wa utawi Nabi Musa iku ya musuh nyesep sappo Nabi Musa Min I Hamihi sangking Nabi Musa labanan ing pohon liya kunatra pun ana sapa nabi Musa lahum krono Firaun fi akibatil umri e dalem pungkasane perkara iku adhuwon satru ya tul mateni sapa Firaun rijalahum ing pira-pira wong lanane alu Firaun wahanana dadi nyusahken sapa nabi Musa Wayah tas tak budulan ngawula sapa Nabi Musa. Nisa ahum eng pira-pira wadone Al-Firaun. Wa lan endalem wacan suci. Bido milha iklawan ditomaha e wa sukun zailan disukun za'ir. Lugatane lugut luwot nurune. fil masdar in dalam masdar wa wa utai masdar huna in dalam kono ayat iku bi ismil fa'il iklawan nganggo maknane isim fa'il min khazanahu sang lafal khazanahu ka akhzanahu koyok lafal akhzanahu inna fir'aun astuni fir'aun wahaman lan, wa lan, wa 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 lan, lan, lan haman wazirahu lan pira-pira wazirahu wazirahu tetkesepatihe fir'aun bajunut awam lan pira-pira bolone fir'aun lan lan aman iku kanu ana sapa junut khoti ina khotiina padha luput kabeh minal khoti'ati sanel lafal khoti'at ay asina tegese pira-pira wong duraka wa uki bu mengko ditatrapati sapa alu fir'on ala yadai ing atas lan tangane nabi musa wakolat lan ngucap sapa imratu fir'on bojone fir'on. Wakodhamalan teman-teman nejo sopo Fir'aun Ma'a'ahwani hisat akwani hisatani piro-piro buwalani Fir'aun Bikot lihik lawan mateni nabi Musa Wa utawi Musa Ya apa kaya undang-undang sopo singona arek kok lanang Mesti diapaan rek? Dipateni da ayo no bayilanang oh atenia e kukorotu aene nbungaken peningali keduwee engsun wala kalaan keduwee sira lata dulu aja mateni sirau eng musa asa menawa-nawa musa iku ayang fa'yen to manfaat So, musana eng -eng tahhiita uta ngalap ing sunuh ing musawaladan ing anak lu pun dipate ini iki sapa ngerti baik iki nggok manfa na ngawak Fato mu ta sapa sapa bala balafirroning Imro Afirron waum utawi balafirron iku layas uruna Ora awar bolone fir'on biaki amrihim lawan bungkasane perkolone bolone fir'on mau satane nabi Musa wa asbahal dadi apa fuadu ummi Musa atine ibune nabimu Musa lama alim ajmang sane wer Bil dikoti hiklawan ditemune Nabi Musa, Fasi'an kang kaget, Mima sangkin barang, Siwahu kang saklianin Nabi Musa, In uraunun no mukhafafatun iku mukhafafat, Minasagila sangkin sabut, Was muwa utawi isime, In iku mahlubun dibuang, Ayi ana astune umi iku kadat adat par sapa umi iku la beti ora nglairaken sapa umi bihe lawan Nabi Musa ayi bi ana kelawan nabimu Musa iku ibna ha anak lanane umi walaula atobat nalamen ora Nyancang sapa ingsun ala kalbia inatasi adine umi bisa beriklawan sabar aza kinahu tegese nganteng ngenteng ngantengake ingsun -nganteng e -ng ing kalbabe litaku nadrabun ana sapa umi iku minal mu'minin senengake pira-pira wong iman iman kabeh musa dikin na padho pener keng kabeh biwak dilahi lawan janjine Allah wajawa Bu laula utawi jawa belahalula iku dalan nuduken aaihi ing nga atas jawab opoomabarang koblaha dalam sadurunge laula. Pakkolat lan ngucap sopo ummihi, Li ukti marintulure wadone umi Maryamu sekesi Maryam Kusi nitinitya sira ha uing Musa aitapi ite kesi nganut mburen sira asarau en brudene Musa atat lami engko weru sira hobaro eng kabare Musa babus sirot mangkana lini ngali sapa ummi Nabi Musa sapa ummi sapa uhti fi kelawanna bi Musa Absorot ningali sapa uhtihi ing Musa anjuno ben saking arah adoh min makanin tegese panggonan Baidin kang adoh ikhtilasan karena nyamar Wahum utawi bolane Firaun iku layas uruna ora weruh sapa bolane Firaun. Ana hastune iku utawa dadi dulur wadone Nabi Musa. Ba ana hastune umi uthi iku tarko bahu ngenjen-ngen sapa um utawa uthi e Nabi Musa. Fajarumna ala ilmarodi'a